wayang ingsun pampahan paesawan keliring wayangku kagawat dumadi yang larap paning nopo pepasian raji ing kelir lapel jagat kumur drodot sangka bawana klikden ratake wasih plentong pentong ngerti Puruk ping plentong Dewani Brahma
Surya Ratangga putra dari saking Suralaya suara manyut anyuting cilik yang desi keking gelar Doto Pitono Sekaring bawono langgeng tiyang angringgit perlu gelar Carita Buddha gelar jaman purba kala bendita ingkang kangge wiwitaning kandha cinarita anyariosaken gelaring negari Mandura wae kwadi dasa purwa wak ngarani wadah eko marang sawiji adi luwe dasa 10 purwa wiwitaning kandha cinarita Sabda Sasra Bawana Mindra Sabda araning Pituraja Ratu Sasra Sewu Bawana Jagat Midra Midra sak jagat Ratu Pramudita Dajau Sewu negari Kacatitaing Jawata kasumbayang pretiwi kungkulan ngakasa kapit apiting samudra kathah ingkang sangya anggana laras upaya negara satus tananipun kalih sewu pisan kang caklek sedasa nanging boten padya gelar negari Mandura dalu menika tansaya ketingalipun dara Candraning negari Panjang kunjung pasir wukir loh benawi gemari Pak Karto Turharjo panjang dawa pocapaning kunjung luhur kawibawaning pasir samudra wukir gunung loh bumi rawa benawi ngawang arani Pranata negari ngungkurake papan pagunungan ngiringake tanah pesabinan nengenaken benawi ngedhekno lelayaran tur mangku bandaran agung kawula cilik ingkang lumampah pertanian Nandara gedang kawula tetundungan Nandara kula pawuh dedandyangan ketingalipun tulus ingkang sarwa tinandur jinawi mirakang sarwa tinuku sekaingon-ingon raja kaya kebo sapi kuda mendho datan ana ingkang tinandangan bebek ayam datan ana kang tinandangan warji injing pedal dhateng papan pangonan wanci sonten kagiring mulih marang kandangi dewi-dewi ketingal pating sendhenger padha sewang-sewangan senajan to para nayakaning praja dalah sapanekaring para mantri-mantri bupati samya bekti dhateng kewajibaning sumungkem ring negarane kanthi njunjung dhateng kaluhurane Sang Sri Naranata tekap candrane negara penang den carosaken jejul Sang Nata Sang Maha Prabu Sri Danudenta Nalendra apas tak saka bebadan araseksa sekti mandraguna pinaring kursi gading kaliyan kasur babut pramedani kapit tejo kawung kukuung kesamping bomban para Jatinata gandhek tur madhep dampar kencana ngabyor waya tejane sang
noto temlorot pindhong daru marak swanira Ardyanawati Sulingga Sakti Jaya Sulingga Setimba tile mratampa beda lawan sang nata sadurunge sawaning bocah tumenggung kadasta surat mangku praja sura Adendra lan Sura Manela Andher sawaning prawadya bala pramantri bupati para hulbalem para priyayi para putra-putra anggena marak sowan sarak mungging jladri datan tenggang serambut anggena marak sowan nirtundene kadyong sidaya lolono peksiman daya menang lolono lakon tiniman ing saben alap-alap pating jepi sidem permanem saklebeting pasewakan datang wantun ebak sadurunging prawadya bala jalaran ketingal sungkawaning sang nata mila boten enggal angandika ketingal surem waya tejane titiwancinya sang nata sang Prabu Sri Danuwita paring dawuh mangkono wijiling pangandika ingkang dereng kawya sing lesan saking panjenenganipun sang Prabu Sri Danuwita mateng Tyana Pati Sulingga Sakti
Salukane wong awayah kacariyos pambukaning pagelaran kula binarunge ngaresang pradangga miwa swaraning prawara kahentoi sining bawana penangka ceweng griya yenarya mangayu bagya maring para pamariksa penakanan atusa banyu kopes berikatna anduluk mesti kondoro satu liman untuk diromajati jagat dewa Bathara ya jagat kuwasesaning Bathara kang langkung bela-bala pati Sulingga Sakti kawula nuwun Kanjeng Sinuwun miji dumateng abdi dalem Patih Sulingga Sakti nggih Jaya Sulingga kula ngaturaken sumasugeng saha pinduk tangan kula kekalih mawantu-wantu mugi konjuka wonten sahandhap padha-paduka Kanjeng Sinuwun Gusti kula Sang Prabu Sri Danu Denta Kalonoknon ya tak tedha tak trima tak tampa tangan kula tak lebokake jaja tak timbangi lahir tumur sing batin ora liwat uca pangestu ingsun bae Kampanana Pati Jaya Sulingga kawula nuwun mriki Buralan pamundhit dalem kecadhonging tangan kula kekalih kula cincang pucang rikma kula lebetaken dasar lumarung dada semampir pundak mugi dadosa jimat kula waripe kalonoknon sinuwun adai junawi dedep kaya dak laketake wis mangerti jeneng Sirawati Jaya Manggala duh Gusti
pun janggen kula ngertos menawi paduka Gusti Dalem menawi dereng paring dawuh malah kagiyatin penggalih kados boten menika dinten wonten timbalan kok ketingalipun wonten ingkang badhe kababaraken kok inggih surem boyo tejanipun Gusti Dalem Sang Prabu Sri Danu Dento kawula Gusti yono dedep sideming tiasing sang nalendra alon pangandika ya jagat kuasesaning Bathara kang nangtung delajala pati Sulingga Sakti kawula nuntun wonten dawuh Gusti Dalem Sang Prabu Sri Danu Dento kaya dening latih pangretan Irawati kaya dening ngerti dening ingsun sawetara nandhang Sungkawa menawi kapara saestu menapa ingkang kapenggalih Gusti ora ana maneh ingkang ingsun penggalih amung jeneng ingsun penggalihake nggonku jumeneng ing negara Mandura iki sliramu rak ngerti dhewe Prabu Baladewa dinaniki wis tak kundara ana sak jroning pakundaran waja mula kang sapa iku saya bunga arasaning tias ingsun jumeneng nata ing negara Mandura lan wadyabala kabeh siji wae ora ana sing wani marang jeneng ingsun sawise Sang Prabu Baladewa wis tak kunjara nggih salajengipun kados pundi dinaing penggalih paduka sampun kasebadan iya nanging ana susahe sisaipun dos pundi kok menawa iki mengko mireng Nalendra Dwarawati tan wurunga mengko rakya ndadekake Pancakara mesine ora ndadekake penaning penggalihe manawa negara Mandura iki tak lenggahi duh Gusti Jimatipun den kula paduka sembahan kula sadaya menika sampun dipun sangeni menika sang niat bondo tekad kadat loro boten wonten utawi kejak boten wonten tekad setunggal ingkang dados umpami wonten musike umpaminipun Nalendra Dwarawati kula sampun sanjang dhateng panjenengan ampun derek-derek perkawis sinten kemawon boten wonten ingkang nrimakaken ketanggelan dalem sinuwun landala jagat dewa Bathara ya jagat kuwasesaning Bathara kang langkung ya bener Pati yen kaya mengkul mutunan ndok boten terus sadul para wadyabala aja nganti ndadekake kurang prayoga senajan to jeneng ingsun kang langgahi negara Mandura iku aja nganti ndadekake cacat daya-daya kula nyuwun pamit lan nyuwun tambahi pangestu sinuwun ya mosok kudu Wati yana mondher senigra pumayang ana sang redyana Wati Katya yen ana konen kawari sang sina utawa
ngestokake dawuh warangkaning praja Yanawati Jaya Sulingga sak medal Jawi nentremake sagunging para wadyabala dereng sawetawis dangu yakin para wadyabala tingkek wong cilik gegere wong jaba sepekaran kancana tundaka wanca penyake wanca ana karoko wanca coba sumingkir wong wanca ya ing para wadyabala sawane satriya Wanawruci miyak barisan plebet pasunaken agung negari Mandura ya nala miyating saliran ya
sowane lengene wong Dwarawati Satrio Wonowiluci ape kelawan sang Cinalendra Bathara Kresna lah menika tawarnanira Raden Setyaki Raden Setyaki Resniwira ya Bima Kuning padanane mungkin arep abiyantara ngarsa dalem pembandalu ingkang nopo Dwarawati sang Cinalendra Bathara Rakyat jenenganipun sang Prabu Sri Bandenta Dudi nami sowane Satrio Kedalat Kedalat Sesak Marwol Jegoti Atos Opo iki utusane napa Dwarawati kaya kadang nyakot mati sakro Pantos sang Rata Mirang tinggal tak dereng kaya Bathara ya jagat kuwasesaning Bathara kang langkung bela dalan. Kepenak panjenengan ingsun ngrumpaka kahanane negara durung nganti rampung. Biyaing para wadya balika sawaning satriya gagah perkosa. Pendelat satriya endi sapa kang dadi namamu tumule Madura satriya? Kaula nuli sinuwun panjenengan paring berlagi selagi dereng rumentak sedaya paduka ingkang rumentak dumateng kula sampun kula tampi boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem saha pinjuk tangan kekalih mugi kunjuk wonten sahandhaping wanda ya wis tak tampa kanthi bungahing penggalih hamung puja brataning sun endi tampanono kaula nuli kuralan pamugi dalem pitadosa jimat kula waripin satriya saka ngendi lan sapa kang dadi namamu nuli menawi paduka dereng tepang kaliyan kula menika satriya Wonowiluci kula menika
manggalani yudha ing Dwarawati. Kula dosanipun Koko Prabu Srinalendra Bathara Kresna dene nami kula Raden Setyaki Persniwira Bima Kunting inggih Singa Wulang Jaya. Adalah Kalidok Adik kawula nupi lajengaken sinuwun. Ya. Dadi sliramu iku utusane Nalendra Dwarawati. Sang Prabu Srinalendra Bathara Kresna jenengmu Raden Setyaki Satriya Wanawiruji. Boten pepat pundak menapa ingkang dados dawuh duka kanthi sinuwun menapa leres panjenengan menika Sang Prabu Sri Danudenta ora sisik paningal. Jenenge ingsun Sang Prabu Sri Danudenta. Pingaping penggalih mrai makaten kula boten kesasar. Anggen kula sedya dhateng negari Mandura. Kang wigati Raden Setyaki. Namung kula menika nakekaken kemawon. Nakono nggih. Takon apa? Kula pleres Nalendra Mandura Prabu Baladewa ing Koko Prabu Balarama sakmenika panjenengan lebetaken pakunjaran wonten pakunjaran Waja. Yono smetaten tias Katya kayane ngaron Ulat Sang Nalendra lonangan Jagat Dewa Bathara ya jagat wasesaning Bathara kang langkung beladala. Ya. Ora luput apa kang dadi aturmu Raden Setyaki. Ana wigati apa umpamane Cetha Prabu Baladewa tak kunjara ana ing gedhong iku ana pakunjaran Waja. Kula menika kautus kaliyan Koko Prabu Dwarawati. Kapurip panjenengan dalaken saking saklebeting pakunjaran Waja Koko Prabu Baladewa. Menika penyuwunipun Koko Prabu Dwarawati lumantar dumateng Raden Setyaki. Oh, adalah Baladewa monggo nyetokno saka jroning pakunjaran yaiku pakunjaran Waja. Nggih, ora bakal kelakon. Yen perlu Baladewa dilitak bondo umpamane gedene bakal tak sirnakake Setyaki. Yang berapa pangatananira alis tikel ora paningalnya Jinandriya menentang ana ing alis tikel ora paningal Jagat Dewa Bathara ya jagat wasesaning Bathara kang nanggung weladal tak jabel asaku
aku ora nganggo basa kareko eko Dasanama. Kula Kang Sopi aja dadi nang atimu. Abot membandau kudu oleh gawe. Koko Prabu Baladewa kudu mbotokno ana jroning patunggaran. Padha karo niki kula maran kebuk iwak nusun sujen. Gawe dolek gawe lakon dadi gawe. Ana perang golek perang akhir dadi perang. Iki sing tak karepake. Ayo ngajak apa Setyaki ora bakal mundur. Dudu kene panggonane. Metu nang jaba mengko tak putus ana madane alun-alun. Ya aja nganti kesuwen ngono putus Raden Setyaki. Jaya Suri Hondrau Adi Sirut kontak nomor Radyawara aja nganti kembranake Setyaki klilipe negara Mandura Bendera daya-daya bil pamit lanjut tambahi pangestu ya tak pangestu aja kaya bocah cilik. Pangendikane Sang Nata panjenenganipun Sang Prabu Sri Danu Dento dengkar saking kursi gati kondur datu kedaton tur kedatu loyo